Mintaku nimasito ase hatut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine datan kekang sarambut lamun atut caketeng ati yen cedhak tansah mulat sida asida pindha mimilan mintuna ayo nimas barengan tapi wajib situasi bebrayan pangging Sriat Mojo penganten kalamun pirata lir kadya cantuka kang munggya ing mangsa rendheng audio lampaipun Sriat Mojo penganten kekalih kanthi kairing sang cucuk lampah Dimas Yusuf saking perguruan SH wis handungkap wahyaning mangsa kala tuwawahing takdir wonten ing ratri punika wonten titahing Gusti arupi jalu pawestri bangkit manunggalaken karsa hanganci alaming bebrayan nun inggih Abagus Muhammad Nur Fatih ingkang sampun kalampan jinatu akrami kalian Ahayu Tiara Dwi Aprilia rawat-rawat rinumpaka swaraning pradangga hangrangin ing dirgantara kadya handherekaken mangestung para jumangking Sriat Mojo penganten kekalih kandhek sawetawis jumangking Sriat Mojo penganten kekalih awit sami apagut tingal tempu ing catur netra catur wis gempil tembung wilangan papat wontening netra ateges mripat mila sigra kumlawe astanira hambalang gantalan mring kegununganing manah ingkang kawinestan gondang kasih dalah gondang tutur gondang kasih dalah gondang tutur sampun kabalang dening Ahayu telasan Abagus kekalih temanten kasaruluru kembar mayang dening Pager Bagus lan Pager Ayu ingkang kaprah kasebat kalpataru Dewa Daruya Jaya Ndar sun pepanget panggihing Rama Adam telah ibu kawa duk nalikanding muni tanggap sasmitaning adi tumuli jumangkah nini retnaning ayu awit badhe angrengka asmanira kaki bagus nun inggih wonten ing adicara Hajawatasta Hajawatasta ingkang ngemu gegambaran mbok bilih mboten wonten ingkang pantes tinuntun dhateng reh kautaman kejawi guru lagi sasampunipun Hajawatasta tumuli dumudut astanira nirnaning ayu dening kaki bagus wonten ing adicara junjung derajat ingkang ngemu gegambaran mbok bilih derajatipun Ahayu Tiara Dwi Aprilia telasan Abagus Muhammad Nur Fatih sejatosipun boten wonten beda-bedanipun jajar sesandingan kawistara Sriat Mojo penganten kekalih renggeping adicara tumuli jumangkah bapa pinanganten awit badhe binawi ingkang putra tumuju wonten ing sasana rinengga ya sasana bahagia ing pangajab mugi Sriat Mojo penganten tansah kebak ing kabahagian ugi lumebaring katresnan kang tumanem wonten ing satungtunging jaja kene-kene ngger anakku kang banget tak tresnani Muhammad Nur Fatih
lan mantuku sing ayu dhewe Tiara Dwi Aprilia tak gendong yo ngger mangerti iki gegendongan ning Rama kang pungkasan genduk awit mekaning sesuk wis ana kang nyulihi Rama lan ibu yaiku garwamu ngger sapecak bogos padha bapa pinanganten jumangkah anut sati tining Rama Rene godonganing para parampara ingkang baam balabar hangebaki sono wiwahan kontaping prayojana tan ora ana liya kajaba mung sirat maja penganten tansah winantu rahayu nirbaya nirwikara nir ing sambikala wonten ing mangkirira sirat maja penganten kekalih kadherekaken kanthi ginarubiyuk sang yaning putri Domas ingkang acaca saged kurang sawiji hangagem busana sarwa sami menika ingkang kaprakasebat pagrayu entane putri Domas ugi wonten manggala yuda ingkang hangasta kembar mayang ingkang awujud wit kalpataru asekara Dewandaru yo kayu purwa sejati godhong kang kinarya rumembe kasirap embun lan udan kanthi ana jumangkah sirat maja penganten ingkang binoyong dening sang Saba Manggala ya cucuk lampah ingkang kaesti dipun salirani dening Raka Yusuf saking perguruan SH sok sinten menika ingkang hanyalirani minangka cucuk lampah ingkang hanyingkiraken riribet hanyingkiraken rubida ing pangajab ugi lampahipun sirat maja tumuju wonten ing sasana rinengga tebih katan pambek saha rubida kang binaya tansaya caketan ketipapan tinuju ingkang putra binaya dening sang Saba Manggala Raka Mas Yusuf ingkang mijil saking Pratikan Taman Prijek Laren Lamongan sasampunipun riribet sampun den singkiraken dening sang Saba Manggala mila kepara dipun keparengaken sirat maja penganten kekalih lenggah wonten ing sasana bahagya iki pangestu panjenengan tansah kawula rantu ibu ingkang putra
tansah angrerantu idi pangestu saking panjenengan Ibu. Awit sejatosipun gesang kula kebahagiaan ingkang badhe kula raosaken dereng sampurna saderengipun kula nampi palilah saking panjenengan Ibu. Iya Nger, anakku sing bagus dhewe Muhammad Nur Fatih tak tampa sukemu tampanana pangestuning Ibu ya Nger. Pangestuning Ibu banyu mili marang kowe kaki pesening Ibu lan Rama sing pinter anggon munggul wentah garwamu ya Cung. Inggih Ibu, kula tampi dawuh panjenengan. Kono-kono sukemu marang Rama ibumu maturan kono Nger. Inggih Ibu, Rama kula nyuwun pamit. Kula badhe sungkem wonten ing ngarsa dalem Bapak But Edi Sukaryanto inggih kang sakmenika dados bapak lan ibu kula Ibu. Iya Nger, hati-hati anggo lumaku ya Nger. Silih gumanti gilir ginilir anggenipun sriat maca penganten umapakaken asta hangang klongaken jangga. Samenika sriat maca penganten lumarap tumuju wonten ing ngarsa dalem Bapak Edi saringgih. Duh Ibu, kula nyuwun iti pangestu dumateng panjenengan Ibu. Iya Nger, anakku sing ayu dhewe Tiara tak tampa sukemu tamanana pangestuning Ibu ya Nduk. Peseneng Ibu sing pinter anggonmu nitip naraga marang garwamu ya Nger. Awit garwamu bojomu kuwi lawange swargamu kenduk. Inggih Ibu, kono-kono sukemu marang Ramamu kono Nger. Inggih, kene-kene Nger. Anakku kang banget tak tresnani Tiara. Ora kuwa ora saneng atining Rama selak pengen ngaras pipimu kene-kene kenduk. Engetu ing uning awujud punang jabang bayi duh Gusti kang maha welas lan maha tresna. Anak kula samenika sampun dewasa. Wis titiwanci winengku dening priya mula Nger. Nak Mas Bagus Muhammad, awit siramu sing wis ngenangno Giri Patembaya iki, mula tak pasrahno anak kula pun Tiara Dewi Aprilia marang siramu ya Nger. Inggih Rama, kono-kono kenduk tutuk nanggonmu suka paring suka. Palilahe Rama lan Ibu tansah mayungi langkahmu Nger. Mekaten datan boten kantun anggiya mangestu ngkara bapa pinanganten kekalih. Ing pangajap mugi sriat maja penganten nggen ya lelomban wonten ing sainggiling baita hanyambah narwada asmara sageta atut runtut wonten ing donya temekaning telahan. Sampun paripurna anggenipun sriat maja penganten nampi palilah saking Rama lan Ibu. Mula keparing dhumateng para ingkang sampun piniji minangka juru foto telesan syuting hamrah titisangan adicara cecitra wonten ingkang makarya wonten Prisma syuting saking Babat ugi wonten Aditya foto saking Sekaran. Matur sembahun dhumateng juru sumbaga Ibu Hajah Lili KH saking Maduran ingkang sampun mratitisaken adicara ngantos paripurna. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, mekaten kala wau rantaman adicara panggih kula aturaken dhumateng panjenengan sami. Mbok bilih sedaya rantaman adicara panggih kala wau sejatosipun boten kasrat wonten ing syariat. Kala wau namung adat saha budaya kemawon. Mila mbok bilih wonten ingkang perlu dituladani sumangga, ananging mbok bilih boten sumangga dipun lirwakaken kewala. Kula Lilik Sunarno minangka pambiwara ngaturaken gunging pangapunten. Mbok bilih anggenipun ngaturaken rantaman adicara panggih wonten Sobo Seto ingkang kirang hanuju prana.